Sugeng siang para pemirsa, ibu saha kepanggihan kalian kula Letnan Dha Pratiwi, Dadas Pamwiwara saking siswa SMA Negeri Dunggal Ngawen. Wonten ing siang menika kula badhe mandherekaken paparan babagan bapak papan kerajinan bambu kang wonten ing Dusun Kedung Satrian ing dalemipun Bapak Dian kang dados pengusaha pengrajin bambu. Kados sing sampun kita sumerep, kerajinan bambu ing dusun niki punika minawa sisi-sisine kaseinan kang ana ing Dusun Kedung Satrian. jalan Bambu yang Dusun Kedong Satrian nyeritake babagan Bapak Dian kang sukses mengolah bambu dados produk kreatif kaya tas, tudung saji, tampah lan salianipun. Usaha niki mboten namung ningkatake perekonomian keluargane nanging uga bantu masyarakat sekitar. Produk-produk niki disenengi amarga ramah lingkungan dan bisa jadi alternatif mengganti plastik. Kajawi punika bambu ugi kelepet ingkang ramah lingkungan lan kagungan ketahanan ingkang sae. Kepados sang wong malih, semoga kawula aturaken dumateng renjang kawula Fadila Almanur Rafia ingkang dados reporter kang nonton ing babakan papan kerajinan bambu ing Desa Kedung Satrian Kecamatan Ngawen Kabupaten Dora. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Matur nuwun sanget dumateng panjenengan ingkang sampun maringi kesempatan dumateng kula. Mugi-mugi kesempatan niki saged maringi manfaat kangge kita sedaya. Sampai ngapunten nami kula Fadila Almanur saking siswi SMA Negeri Tunggal Nawen wonten ing mriki kula dumateng ing dusun Kedung Satrian kangge nyediakake lan nglantrahake kanthi langsung proses padosan. Soho sakit nyuwun pitedah langsung dumateng Bapak Dian ingkang dados pengusaha ing dusun menika. Waroselah, Waroselah. siang, Pak. Sugeng siang. Nuun saya nuun Fadila Alwan Nurfia ah, hmm. saking siswi SMA Negeri Tunggalanen. Hmm. Badhe miwiti wawancara dumateng jenengan terkait kalian kreyo bambu ingkang dados usaha panjenengan. Yeah. Nuwun okay. ing sinten asminipun panjenengan lan pinten asmanipun kula mm namihe -hmm. Dian Agustianto umur 30 5 Wonten ing yuswa 30 kang dasa kang salawan, Bapak Dian saged dados pengusaha ingkang sukses. Lumantar pelestarian kebudayaan ginakaken wet bring minangka bahan baku kangge ndamel produk kerajinan piyambakipun. Wiweng pundi panjenengan miwiti dalam kerajinan saking tembu? Wiwit saat corona melanda Indonesia taun 2020. Bapak Dian punika damel kerajinan saking bahan bambu ingkang dipun olah dados menika warna barang yaiku kados tampah, besek, tedung saji saha sanes-sanesipun. Punapa jenis-jenis kerajinan bambu ingkang paling kathah dipun ginakaken utawi dipun rombes para pelanggan? Uh, ada besek, ada kapalangho, ada wadung, ada antara, ada wadah parcel. tirai bambu dan ah, ala Punapa ingkang dados alasan panjenengan milik bambu dados bahan baku ing usaha niku uh, pertama niku kepepet kepengen apa kepengen mencukupi kebutuhan keluarga dan dilelah dan di sosial niku bahan bambu bambu aku niku kata dan uh, niku langsung pengrajin uh, bambu Pin, singkatan, yeah. terus kalau aja oh, saran-saran saking produk engkang dipun Bapak Dian saged angsel penghasilan kaget nyukupi kebutuhan kaluwarganipun. Pinten omzet penghasilan engkang panjenengan raosaken satu wulan saking usaha pria bambu punika? Tergantung musim kadang 15 juta, kadang juta, 40 juta Kata Ing ngendi panjenengan pasaraken produk menika punapa wonten pasar ekspor utawi piyambakipun dipun pasaraken ing pasar lokal? Eh uh, kan pemasaran menika area Jawa Tengah, Jawa Timur, Jawa Barat, terus luar Jawa, terus kali ekspornya ning Malaysia. Ban baku engang dipun kina akan uki kedah kapile kanti saya supados awet lan boten gamel rusak. Kados pundi cara nipun kangge mesen produk meniko menapa sakit kina ake sistem pesanan online utawi kedah muncul langsung. Uh, langsung melihat wa yeah. kula meniko. Hmm. Uh, Kalian di Facebook sama IG Diana Kusulianto. Terima kasih. Yeah. punika produk kerajinan yang dipundamel jeneng Bapak Dian sampun saged ngambah pasar nasional dan internasional Engkang dados kebanggaan piyambak tumrat para parajin ingkanglestari akan kebudayaan <tuh> dos menika ingkang sampun kita sekseni sederenggipun mengkaten proses padaan kerajinan bambu lan mekaten ugi asal mulane Bapak Dian mengadosi usaha produk kerajinan bambu ingkang dipundumel dening Bapak Dian saha kowarganipun cukup sekap sementen ingkang saged kula ataturaken mugi-mugi gadha manfaat lan nyukupi nyuwun pangapunten menawi wonten lepat pengcapan wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mekaten pawartas babagan kriya bambu ingkang dados salah satunggal parisan budaya ingkang wigati. Mugi-mugi para panjenengan saged tansah nglestarekaken kan lan grembahaken budaya menika. Saengga saged maringi manfaat kangge masyarakat lan nyukong ekonomi lokal. Kawicik punika mugi para generasi muda Kakungan semangat kangge jogi lan muri-muri tradisional menika. Supados tetap lestari lan saged dumantang sedaya pamirsa Engkang sampun mirengaken pawar pawartos menika mugi tansah pinaringan berkah lan kesuksesan cukup cekap semantan, enggang sakit pula aturakan, mungkin-mungkin tanpa meringin manfaat lan yuan pengabuntan menawi wonten lepet pengucapan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.